tetep ini. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Pasti. Sampean kono sik. Nah. Kono wis. Hati anu karo ngundang gayane terus di merokne aku ngene-ngene. Ngerti. Barang-barang merokne aku lho wisane. Kenal aku nek tobat sih. Ada ngacekane. Ojo cerita iki, Mas. Dari separuh katanya. Ora. Ning yo ini padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yo ini padha. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe tahun 2010 ya kaya Mas Gareng iki. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo sepuh? Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngundune tuwa to, Mas. Yo aja mikir ngono saiki wis enom kabeh akor kowe nek galak-galake wong. Ora sepak. Yo lek. Kuwi sapa jadi? Sing dhewe sepuh yo lek. Lho awake dhewe iki Kowe kaya ngene ya. Wong sing mereneng kaya ngene. mereneng mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak rono ta? Apa Rumah sakit tadi? Oh tak. Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalan sing ngendangi dicaruti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit ta. Ya, ora cocok. Ayo Dilanjut. ada kan. Dadakan hatiku Mas Gareng so sampean jam. Iki sapa to? Sapa to lali ngene wis. Sama to lali. Mas Gareng lali iki kono saka ora. Wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Ya ora sangen-nangin. Sajane pengin mau piye kok ya. Makasih boten kok ya. Masa lali? Masa lali? Iki ta. Si Jogja jalan Paitun lho. Pantun. Python. Paitun. Tukang tape ning Selipan lho. Sinden Jogja sapa to? Loro ki kan Jogja semua. Tatin topit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Balik. Balik. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendun. Pripat. Pripat presano. Dalan kok sepuh mek anu. Pripatmu piye lah awake dhewe. Ayo ngomongane periksaan mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksane. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki masun ya. Aku ping Pakat tak ewangi Mas jenengan. Sehat, sing penting mulai sekarang tak teruse. amin. Wis ora wani ngrokok. Gak. Kali ya? Mas. Gak wani. Mas Gareng. Apa? Masun ki saya wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sebentar lagi isih rung iso tuku. Dadi Kok tekan ngonyek ngawur. Iki sambene reno-reno ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula tepo. Pripun Mas Heru tembangin apa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes di the best Kota Blitar menika. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih, kare bakso. Tatin, Duduk dari Isa. vokal. Oh lokal. Vokal. Nggih. Gentenan ya, Dek. Pajak Batin ben lenggare iki. Oh, sik lho. Dintekne sik. Lho iki sik. Saya ki mosok ora. Sinten anu Misuwat. Oh, Mas Heru. Oh, anu. Sapa kan? Nomor 3 koetan kan? Susi. Susi si milik iki beleh-beleh niku to. Oke. Nggih. Ya, betek sik nggih. Tapi dintekne sik janda barine. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Dedi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nun. Oh iya.
kon blah. Anu lho. Mbak Tatin. Cek. Pripun, Pak? Aja mulai lho. Boten. Oh, lha lha Mbak Tatin. Langsung mulai. Lajeng napa? Tegepuin mulai saiki. Kowe. Iki maksudnya dia nyari Oke. tancep kayon. Siap, Mas, menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wekdal. den wekdal menika wonten sesulih saking banjur Samake ajatan nyatipun. Nggih menika ulang tahun. Putra panjenipun. Aku sekali maneh kaya Bung Karno ngene. Omongno Jare. omongno ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. Jare. Iki piye maksudnya? Anu menika ulang tahun ingkang Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih, nggih. Menika pun tadi yen kaya Jadi ajake ulang tahun kan wayah Mas. Panjenengan